Bismillahirrahmanirrahim. Rahmanirrahim. Wa ma hadhil hayatud dunya illa lahu wa la'ib. Wa innad daral akhirata lahiyal hayawanu law kanu ya'lamun. Fa idza raqibu fil fulki da'awaha mukhlishina lahuddin. Falamma najahum ilal barri idahum yusyrikun. Wa ma hadhil hayatud dunya lan ora ana utawi ikilah penguripan dunya nggih sakniki senteng dunya iku ilalahun kecuali lelahan. Lelahan sesuatu sing boten prinsip. Wala ibun lan kecuali ya muk dolanan tok. Dunya niku muk lelahan lan guyon, maksudnya ora ana sing penting. Wa ammal qurabu anapun te pira-pira taqarrub qurbah ilallah, gawe amalan sing dadekno parek Allah. Iku famin umuril akhirati, mongko iku setengah saking urusan akhirat. Mergo li zuhuri samratiha krana pertelane buahe ikilah al-qurab. Gawe paparek mbek pangeran iki. Kata sujud nih, wasjud waktarib. Fiha di zuhuri samrotiha, krono pertelane nampake buai al-qurab atau al-qurbah fiha ing dalam akhirat. Wa inna darul akhirat, lan saat temne omah akhirat. Nah maknani sitok-sitok wa inna darul lan saat temne omah al-akhirat kang akhir. Maknani jeng ben lahia yektine iku utawi darul akhirat iku al-hayawanu iku omah sing dadi kewan, maknane dadi urip. Mergo diarani kewan niku mergo urip. Hayawan saking kata hayat terus ditambahi alif nun, hayawan maknane barang sing urip. Bi maknal hayati, lan nggo maknane barang sing urip. Akhirat iku sing hakikat kehidupan. Laukanu lamun ana sapa wong akeh ya alamune iku ngerti sapa wong akeh zalika ing mengkono-mengkono annad darul akhirata hiyal hayawan. Umpama wong yu ngerti pentinge akhirat, donya ora penting, ma'atharu mongko ora bakal menangno sapa wong. Ora bakal menangno sapa wong ad-dunya ing demi donya alih ngalahno ing atase akhirat. Umpama wong iku sadar mesti ora bakal menangno donya ngalahno akhirat. Meniki bahasane iku benten kalian wingi nggih, kula terangno mawon nggih, sing niki kan mergi napa. Terus ngeten nggih. Kula terangno ilmu hakikat, pancen gelem ra gelem niki kedah diterangno nganggo ilmu hakikat. Saiki sampean urip ta mati? Saiki lho pas do ngaji Jalalain. Urip, yakin. Nah, iku keliru, ilmune sampean berarti cek ilmu syariat. Nak cara ilmu hakikat, sampean saiki iku mati. Uripe sok nak wis napa? Mati. Dadi iki nek akhirat. Dadi sampean kowe nak mati urip. Nah saiki mati. Bukti bahwa kita sekarang mati itu kita sering salah paham. Salah paham itu ya goblok. Wong goblok itu bukti wong mati, rapati iso mikir. Misalnya sampean saiki ngeten tak bedheki. Sampean kan saiki nganggep dhuwit iku penting. Penting banget. Sampeyan ning akhirat iku ora butuh dhuwit. Ngertimu nek dhuwit ora penting ngenteni ning akhirat. Mulane Kanjeng Nabi nak nerangno ilmu hakikat iku unik. Niku masyhur riwayat saking para wali, para ulama ya tentu musalsalah nggih nganti tok Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ngumpamakno ngeten. Annasu niyamun wa idzamatu intabahu. Kula maknane iki, annasu te pira-pira manusa iku niyamun hakikate muk turu. Saiki sampean ku turu, maknane turu iku rapati sadar. Wa idzamatu intabahu nalikane mati niku tangi utawa nglilir. Contoh gampang ngeten nggih, sampeyan ning donya nganggep dhuwit penting, pengaruh penting, kenal bupati penting, diapiki tangga penting. Ternyata sampeyan ning akhirat sing paling penting ya sujud temen ning donya. Sehingga terus kowe getun. Ya Allah, aku zaman ning donya gara-gara rasa-rasen gak tahajud. Gara-gara rasa-rasen aku gak salat. Ternyata ning akhirat sing penting iku salat. Mergo dhuwit iku ora penting. Pengaruh ya ora penting. Umat kok santri kok sampean bareng blas gak penting blas. Cara kula ora diwajibno mulang, wong alim wajib mulang, moh mulang. Berhubung wajib wis kepeksa napa dilakoni.
Mungkin kalau wacana takbir karena ini penting. Kemarin saya ngaji di Naruan di rumah saya yang Rebunan iki kula terangno. Jeng ben sampeyan nek semati iku istilah Quran ngeten. Laqad kunta fi ghaflatin min hada fakashafna anka ghita'aka fabasarukal yauma hadid. Setiap orang yang mati, apalagi orang fasik, orang kafir itu didhawuhi pangeran ngene. Jong kowe dhisik lali sangka peristiwa akhirat iki. Saiki kabeh tak buka. Fakashafna angka ghita'aka. Saiki tutup-tutup iku wis tak buka. Fabasaruka mongko te peninggal sira al-yauma ing dalem iki dina hadidun dadi cerdas, dadi tajem. Karena setelah kamu di akhirat eling tenan ternyata ketika kita di dunia itu mengigo ka alam yalbatsu illa sa'atam min nahar. Bukti bahwa kita salah itu gini, misalnya kowe kenal Obama itu bangga, kenal Presiden Amerika bangga, kenal duta besar bangga. Jebule hakikat itu semua gak penting ning akhirat. Yang penting adalah kowe ngusap cahaya yatim terus mbok sedekoi, kowe sujud mbek pangeran mbok nikmati. Kowe ngaji ngene iki mbok syukuri. Hal-hal sing zaman ning donya mbok anggap ra penting, ternyata penting. Kadang keliru lagi gini, ana kiai ikhlas di musala panjang mbok arani kiai cilik. Sing pejabat struktural ning ormas gede mbok arani kiai top mergo jabat ning ormas gede. Jebule iku ning akhirat klotokan sing mbok nyek kiai cilik iso nyafati kowe. Kiai oleh dendam ning akhirat. Pas kon nyafati kowe ora gelem moh ta mbok arani kiai cilik. Lho dendam itu diolehno pangeran. Mulane kowe aja geman ngenyek kiai cilik. Iso wae gedhe indah apa. Engko kathah rubba asa akhbaro madfu'in bil abwab law aqsama ala Allah la abarrahu. Dari Kanjeng Nabi akeh zaman ning donya wong sawangane kedual rambute, pakaiane compang-camping tapi umpama sumpah atas nama Allah mesti Allah nyembadani. Sing masyhur disebut ke jenenge Uwais napa? Al-Qarni. Uwais Al-Qarni ora tau Jumatan. Mergo ora duwe pakaian sing cukup kanggo nutupi aurat go berangkat Jumatan. Mergo dekne rawani di klambi loro. Nak di klambi loro kuwatire dekne ana wong ra di klambi, dekne dihisab mergo luweh kok ora dikekno. Ben dekne klambine ra bebas hisab, mung anggo sitok tok. Muga subhat tetep halal mergo nutupi aurat. Lah nak loro luweh kena hisab. Mangan yo ngono, dekne mok sedina mangan sing nak ra mangan mati. Nak iku umpama haram ya halal mergo darurat. Nak luweh kok iku kena hisab. Kira usah jajal. Engko nang terus do jajal mati dhewe-dhewe wah malah repot kabeh. Goblok kowe nang jajal. Wong kowe ora Uwais Al-Qarni. Tak jamin ke jajal lah tetep rawali. Tetep jenenge frustasi. Dadi wong iku nek ora kelase dipeksa napa? Wong nek ora kelase mau cerita wae bahwa kita mencintai orang napa saleh ngono. Tapi ora usah tiru. Paham nggih nek ora bakat sadar. Misal koyo kowe misale seneng Gus Ba, idolaku niku. Kowe ape niru ngalime, malah ora ati kowe. Niru wis lucune guyone ngono ae, ora usah niru ngalime, malah lara kabeh. Dadak ngapalo Quran sik, ngapalo Alfiyah, terus sinawi anatut talibin ora kok golek dhuwit, malah bojomu nyanyi malah. Malah bencana besar. Wong nek ora kapasitasé ora usah niru. Kaya kula ngidolano Kanjeng Nabi, tapi nek sing berat-berat nggih mboten niru. Tahajud 2 rakaat ngono. Terus ape delok sikilmu urung mlempoh terus. Didelok meneh kok urung mlempoh terus. Ora usah ngono. Kula nek tahajud 2 rakaat terus dongaku nih Kanjeng Nabi sae idola mergo Sayyidul Khalqi pantes mawon salat nganti ngono. Lah kula mboten akramul khalqi kan nganti ngono. Nggih mboten usah kula mboten akramul khalqi yo kepen sing akramul khalqi salat nganti kono. Lah kula boten nggih ngaten-ngaten mawon Gus. Iku sing bener, paham nggih. Dadi wong sadar napa kapasitas. Ora usah niru Uwais Al-Qarni. Sementing aja niru Firaun ngono wae, sementing aja niru Firaun. Nah. Mengke kula wacana memang takbir itu saya tulis sengaja saya bacakan persis teksnya. Abdul Qasim Al-Junaidi itu siapa yang enggak kenal dia? Orang paling populer di dunia tasawuf. Namanya Abdul Qasim Al-Junaidi, sehingga jadi definisi ahli sunnah dalam konteks modern, konteks kekinian, konteks sing sawise Imam Syafi'i ini mun disebut modern, buatan modern sing ala kita ndak. Ciri utama ahli sunnah teng zaman akhir itu dalam akidah anut nak buatan Abdul Hasan Al Asy'ari, anut Abu Mansur
Al-Maturidi. Dalam fikih mengikuti salah satu mazhab 4. Kini gua Abu Hanifah, Imam Malik atau Imam Syafi'i atau Ahmad bin Hambal. Dalam tasawuf mengikuti salah satu mazhab yang dianut Abdul Qasim Al-Junaidi atau Imam Sinten Ghazali. Itu mengapa menjadi definisi begitu? Karena dulu ngene-ngene iki wadah ormas sing nentang firqah teng Arab kata sing nentang. Iku takrif apa Nabi ra tau ngendikan ngono. Kamu itu tidak usah terjebak dengan omongan mereka bahwa Nabi tidak pernah ngendikan definisi ahli sunnah jamaah seperti itu. Ya tentu Nabi tidak akan ngendikan seperti itu. Zaman Nabi kan belum ada Imam Ghazali, belum ada Abdul Qasim Al-Junaidi. Tapi kita percaya dengan definisi seperti itu. Karena kita tetap percaya ahli sunnah adalah orang yang kata Rasulullah ma'ana alihil yawma wa ashabi. Orang yang mengikuti perilaku saya dan mengikuti para sahabat saya. Itu tag yang dikatakan Nabi. Lalu kenapa kita menyebut imam-imam kita, sanad-sanad kita? Karena kalau kita tidak menyebut, pertanyaannya adalah kamu kok tahu kalau sahabat melakukan itu kata siapa? Kata guru saya. Kan kamu tidak bisa langsung mengatakan kata Nabi. Leo Nabi rawimu sapa? Imam Bukhari. Imam Bukhari ku sapa? Muridnya Imam Syafi'i. Imam Bukhari itu periodenya setelah Imam Syafi'i. Saya hafal sanadnya Imam Bukhari sampai Rasulullah. Saya punya sanad saya sampai Imam Bukhari. Sehingga kita mau tidak mau harus nyebut ulama. Misalnya kita takoki, kowe roh Amerika, gak roh. Kok roh nang Amerika ono delok ning TV. Wong TV e mbok dadekno sanad kok Imam Syafi'i ora ono sanad. Kowe kok roh nak ketua DPR tersangka jari sapa? Jari TV. Sanatem kok di TV. Kowe ra iso roh dhewe. Ora mungkin kowe roh KPK pas sidang. Saiki tak takoki, Nabi dawuh ngene, ora usah ulama, Nabi langsung. Kowe kok roh nak Nabi dawuh ngono? Gak pemuni liwat ngipi kok Dimas Kanjeng kowe. Gelem ra gelem kayak kudu nyebut guru, mulane ana tradisi nyebut sanad, disebut nyebut ulama. Tapi santri-santri saiki ya kadang goblok, ana wong ngomong ngono. Enggak ada ulama yang penting Nabi, ulama itu bisa salah, kalau Nabi tidak bisa salah. Lah kok ora Nabi ra tau salah jare sapa? Jare ulama. Lah kok jare ulama, jare ora percaya. Mana nak goblok kok aja nemen-nemen. Goblok aja. Kulo yo gumun mek wong modern. Goblok kok nganti ngono iku piye? Sanate ku piye? Makanya masyhur dalam ilmu thariqah, ilmu hakikat, masyhur itu pepatah. Laula murabbi lama arafna rabbi, walau lal ulama lama arafnal anbiya. Laula murabbi, umpama ora ana sing didik aku, lama arafna rabbi. Tentu kita ndak ngerti pangeranku iku sapa. Kita roh pangeran ana sing mulang. Kowe ra iso misale ruhin roh pangeran langsung roh ra iso diwari gurune. Nek pangeran iku wujud kidam bako dikenal gurune terus suwe-suwe engkek wis wusul. Iku mau engkek ngono tok hakikate liwat guru. Kowe roh Kanjeng Nabi mergo aku misalnya. Misale kula murid Mbah Mun murid Mbah Zubair murid Mbah Fakih Mas Kumambang, Mbah Fakih Mas Kumambang murid Mbah Mahfud Termas. Mbah Mahfud Termas iku murid Sayyid Abi Bakar Sato sing aran I'anatul Talibin, murid Sayyid Utsman Sayyid Zaini Dahlan, Sayyid Zaini Dahlan murid Sayyid Utsman Ad-Dimyati terus nganti tok Imam Syafi'i. Nah, Imam Syafi'i gampang, Imam Syafi'i murid Imam Malik di guru jenenge Ibnu Syihab Az-Zuhri, Ibnu Syihab di guru jenenge Imam Nafi' di guru jenenge Abdullah bin Umar menangi kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kowe kudu hafal sanad. Lah nek hafal yo nempel, pokoke jare Gus Pak ngono. Lah wis gampang wis. Luwih napa? Gampang. Wis ana ahline takok wae kok angel apa. Tapi kamu mau sehingga karena nanti klaim tentang Nabi itu bias, bikinlah kriteria siapa yang sanadnya paling akurat tentang tauhid. Kita menyebut Abu siapa? Abul Hasan Al-Asy'ari sama Abu Mansur Al-Maturidi. Siapa yang paling akurat dalam sanad ilmu tasawuf? Kita menyebut Abdul Qasim Al-Junaidi dengan Imam Ghazali. Siapa yang paling akurat dalam sanad fikih? Kita menyebut misalnya Abu Hanifah. Siapa urutannya? Imam Malik. Imam siapa? Syafi'i, Ahmad bin Hambal. Ini sesuai periode. Karena wulidas Syafi'i yauma mata Abu Hanifah. Imam Syafi'i itu lahir ketika hari kematian Abu Hanifah. Kila seperti itu. Yang jelas tahunnya sama. Sehingga kita harus nyebut Abu Hanifah dulu karena paling senior, paling awal. Nah, sanad fikih misalnya begini, sampean saya tak bedheki. Kowe nek ora percaya neraka. Sampeyan saiki tak bedheki, wong wedok sing dipegat bojone, dipegat lho ya.
Itu iddahnya kan berapa coba? Kalau nuruti Quran kita tidak bisa. Quran itu ngendikane mujmal. Mau ngendikan wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasata quru. Orang yang diceraikan suaminya iddahnya itu 3 kali qur'un. Tidak loh, hanya 3 kali qur'un. Kemudian Abu Hanifah berpendapat qur'un itu suci. Cara Imam Syafi'i qur'un itu haid. Sing sitok muni 3 kali putaran masa haid, sing sitok 3 kali putaran mata suci. Dan trennya sama, kalau 3 kali putaran suci ya berarti sama dengan 3 kali putaran haid. Sebetulnya polanya sama ya, kisarannya 3 bulan, 3 bulan setengah. Karena 1 bulan perempuan rata-rata ya haid, ya suci. Kalau haidnya 6 hari berarti sucinya 24 hari. Nah, oke. Pertanyaannya adalah, iya itu yang haid. Terus kamu terus mentang-mentang tanpa guru ngomongin ya, pemenang ndelok terjemah. Kata Allah, yang penting kalau asal diceraikan suaminya, iddahnya itu 3 kali masa suci atau masa haid. Ya tadi yang khilafnya tadi ya, atau kebalik tadi yang khilafnya Syafi'i dan Abu Hanifah. Imam Syafi'i mengatakan 3 kali masa suci, Abu Hanifah haid. Itu dibolak-balik sama sebetulnya karena ya sama lah kira-kira. Makanya tak wala-wali ya, mirip lah. Khilafnya itu lafzi kalau dalam bahasa fikih. Oke lah itu, hampir tak perlu detail. Pertanyaannya adalah, iya kalau haid, kalau perempuan tadi sudah ada haid, misalnya wanita hamil itu haid dalam yang wajar saja, tidak haid. Akhirnya kita tahu ternyata itu tidak memasukkan mutolakot yang dicerai tapi posisi hamil. Akhirnya yang posisi hamil nggak ikut ayat tadi tapi ikut wa ulatul ahmali ajaluhunna ayyadhana hamlahun. Bagi yang hamil iddahnya adalah melahirkan. Oke. Lalu orang berpikir begini, kalau yang iddah dengan haid, trennya kan 3 bulan setengah, nggih mboten? Nggih, kalau 3 kali masa suci atau masa haid trennya berapa kali? 3 bulan sampai 4 apa? Bulan. Nggih toh, kalau 1 bulan kan ngalami haid, ngalami suci. Oke. Kalau hamil berarti dia iddah berapa bulan? Ya, mulai ora tau ngaji, ora mesti Kang. Nak diceraikannya hamil pas bulan pertama berarti iddah 5 bulan. Tapi nak saiki diceraikan pas ke-9 iddah hari. Lah ini yang menjadi misteri. Terus akhirnya ada debat kusir antara para sahabat. Ndak mungkin kalau dudono sanate itu Imam Syafi'i. Debat kusirnya begini, pernah ada satu kejadian. Itu kan berarti sahabat itu wongnya cerdas-cerdas. Mau dididik Nabi. Tak didik aku ya ono sing cerdas, ono dididik Nabi. Cuma jumlahnya tidak signifikan, paham nggih? Mboten niki tak ceritani fikih. Engko wong ngaji tasawuf banyak lah. Ini saya memang dulu sebetulnya saya itu spesialis fikih. Bos niki ujug-ujug wong darani Gus Fai alim tafsir. Jane kula yo kecewa karena riyen kula ngaji fikih yo tenanan. Nggih kula baleni malih nggih. Kalau misalnya trennya salah satu kuruk kan 3 bulan atau 3 bulan setengah atau 4 bulan ya, lihat apa jumlah bulannya. Tapi kalau jumlah harinya sebetulnya trennya 90 hari. Tapi kalau jumlah bulannya bisa 4 bulan, bisa karena jumlah bulan tuh bodoni. Ini udah tak warai Kang, sekali-kali mikir detail. Ya misalnya contohnya Sri wae yo, kok nak Zainab mari sakralan ya. Saiki bulan apa? Apa? Juli, yakin ya? Saiki Sri haid tanggal piro sesuk tanggal 25, haid tanggal 25. Nak santri sing goblok ora biasa detail. Kok kakean utang bukan kakean masalah ora detail. Nah, oleh mulai ngene tok. Gus Sri haid wulan Juli. Oke, haid wulan Juli. Berarti nak haid rata-rata kan 6 hari. Besok tanggal berapa? 25. Terus awal Agustus, berjuli Agustus ya. Apa? Suci. Barang suci tanggal berapa? Kalau 6 hari berarti tanggal 2. Anggapnya tanggal 2 Agustus suci. Aqallut tuhri kan 15 hari. Berarti aqallut tuhri 15 hari. Kalau 15 hari berarti tanggal 17 Agustus haid lagi. Tapi itu jarang terjadi karena rata-rata haid itu 6 hari. Berarti aqallut tuhri rata-rata 24 hari. Coba sekarang kalau tanggal 2 apa tadi? Agustus dia suci ditambah 24. 26 baru haid lagi. 2 haid lagi Agustus, September baru tanggal 2 suci lagi.
Berarti sudah berapa kali ngalami? Haid, suci, haid. Sudah ngalami berapa bulan tadi? Juli, Agustus, September. Terus kue berhubung santri rapat kakean mikir, pokoknya 3 wulan niku wis 3 wulan mbahmu wong Juline entuk nguri. Paham tak maksud? Akhirnya kiai-kiai sing biasa cerdas kados kula melok goblok. Pokoknya idal nak ra 3 wulan 4 wulan. Terus kadang ana kiai sing rada cerdas, sing tegas to Gus, maksude ku pirang? Ya nak wulanane ngono tapi nak dinane padha. Paham tak maksud? Paham sing kula maksud? Nak dihitung wulan ya mau mulai Juli, Agustus, September. Engko iso wae nganti Oktober. Terus wong muni patang sasi. Padahal hakikate Juline ngicipi kok guri, September ngicipi kok ngarep. Paham kalau maksud? Jadi jumlah harinya sama tapi jumlah bulannya dikatakan 3 bulan atau 4. Ayo mikir aja senengane dijajani swarga, paham nggih. Nah, iku waktu gale kula ndek anak, kula nyontokno anak kula mergo sing roh kula tahqiq. Anak kula jenenge Hasan lahir 6 Desember 2006. Terus pas 2007 tanggal loro, itu berarti lagi pirang dina umure. Lahir Desember tanggal 6. Berarti 24 ditambah 2, berarti lagi 26 hari. Padahal wis ganti tahun. Wong liya mau takok ngene, anak lahir tanggal tahun piro, Gus? 2006. Saiki 2007 rak wis setahun mbahmu lagi. Paham ya? Ini contohnya. Aja tenanan iki ra guyon lho. Ya anak kula lahirnya Desember 2006, tanggal 6. Berarti melok 2006. Pinten? 24 dina. Bareng tanggal loro 2017 kalau takoki mbok pernah sapa? Gus anak lahir tahun piro? 2006. Masa iki wis setahun, Gus. Bayangane wis setahun wis melayu. Padahal baru 26 hari. Aku bolak-balik dibantah kiai sing ora tau sinau. Gus salah satu kuru piro? Rata kuru 3 wulan. Pokoke 3 wulan, 3 khitan ta 3 suci. Lah ya iku piro, Gus? Ya 3 wulan, cek 4 wulan, cek 5 wulan wis kok ndelok trene. Sing tegas. Tegas mbahmu iki ra iso tegas, hukum ini iki ra iso tegas. Wong hitung-hitungane ra iso tegas kok kon. Tegas. Lah saiki nak khete malah nyakang, Sri khet itu tanggal 17 Juli. Mesti ngicipi Juli, ya ngicipi Agustus. Kok gurine ya ngicipi ngarep, ngicipi guri. Malah angel meneh ngitunge. Iku nak taune jek padha. Lah nak dekne khete Desember tanggal 17. Terus sucine terus barani, lho ra khete setahun lho. Paham tak maksud? Angel ta ora nerangno sampean. Jebule paham ya alhamdulillah. Ya cerdas juga gitu. Bangga kula, jebule cerdas sampean. Terus mikir utang kok cek cerdas iku luar biasa. Wong diutang kesunatan Kang, sementing mari tawadhu, tapi aja akeh-akeh. Sak kula ya misale 10 juta, nek sampean sing melarat-melarat sak rugen piro? 200.000 sapet nyaur itu. Piro? 200.000 sapet. Nah sing sugih-sugih pak-pak pengusaha ya 100 juta lah, sesuai kapasitasnya. Pokoke utang ku haram sak ndure asete, niku cara fikih ya utang ku haram. Aset piro? Ono 2 juta. Berarti aset kula niku sekitar mun pinten nggih wonten anak. Kathah lah kula kiye gedhe ngawur. Tetep kathah lah, tapi utang kula ora kathah lah. Wedi ra iso mikir Kang, wong kakean utang ora iso. Mas, ya saiki tak bedheki meneh. Lalu masalahnya terus sahabat ini bikin tren. Sayyidina Umar berpikir trennya Tuhur tetap trennya salah satu kuru itu 3 bulan. Tren ya apa? 3 bulan. 3 bulan, 4 bulan. Dikiaskan sama trennya orang iddah karena ditinggal suaminya. Itu kan 4 bulan, 10 hari. Waladina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwaja yatarabbasna bi anfusina arba'ata asyhurin asyra. Itu kan 4 bulan, 10 hari. Mpun saniki. Berarti trennya haid, trennya salah satu kuru ya berapa tadi? 4 bulan apa dihitung hari? Sebenarnya lebih akurat kalau dihitung hari. Makanya ulama menafsirkan arba'ata asyhuri wa asyra itu dihitung hari bukan dihitung bulan. Karena nanti yang mungkasir, yang pecahan dihitung hari. Paham ya? Karena pasti ada yang pecah, misalnya pas mati tanggal 17. Ya pas mati
Berarti kan ngicipi Juli ya separuh, ngicipi Agustus separuh. Berarti nanti ngitungnya ya tetap Juli, Agustus, 17 1 bulan. Padahal nggak mulai 1 Juli karena kita pasti ngitung pecah. Paham ya? Makanya arba'atu asyhur tetap dihitung hari bukan dihitung bulan karena kalau dihitung bulan pecahnya ruwet. Mergo kadang bojone mati pas tanggal 17. Kan gak mesti mati tanggal 1. Apa kowe mergo mau ngitung terus kena mati tanggal 1 Pak, engko ben idahe gampang. Ya ora ono mati kok janjian. Ampun. Lalu sekarang ada masalah. Ini ada Sayyidina Umar, ada Sayyidina Ali, ada pas itu siapa banyak lah. Sekarang tak baleni. 3 kali masa suci atau masa haid itu nak wedokane isih haid. Saiki wong hamil kan ndak iddahnya melah. Lalu iddahnya berapa bulan? Kalau diceraikannya bulan 1 hamil berarti iddahnya 9 bulan. Masalahnya ada kejadian begini, Subai'ah al-Aslamiyah. Nggih jenenge Subai'ah al-Aslamiyah. Niku bojone mati kurang 16 dina nglahirno, kila 20 dina. Jadi bojone mati, ya mati tenan. Mati tiu. Pas bar mati 16 dina, kila 20 dina Subai'ah nglahirno. Berarti dekne iddahe karena iddahe orang hamil melahirkan. Meskipun jumlah harinya tidak signifikan karena kila 16 hari, kila 25 wes nglahirno tenan. Debat akhirnya ada Sayyidina Ali, ada Abu Hurairah, ada Sayyidina Umar debat. Separuh sahabat berpendapat iddahe digoleki napa atwalal ajalen atau abadal ajalen. Digoleki tren paling panjang. Tren paling panjang adalah anggap saja tetap harus iddah 4 bulan 10 hari piye-piye iku trennya iddahe wong sing ditinggal mati. Tren lho saya mengatakan. Tapi jare Sayyidina Umar ora iso, piye-piye iki pas mati bojone statusnya hamil. Nah statusnya hamil yang mlebune ayat faidatu napa? Wa ulatul ahmali ajaluhunna ayyadhna hamlahun. Jare Sayyidina Umar ora iso 4 bulan 10 hari, tetep iddahe iku bareng lahirno selesai. Piye-piye dekne pas ditinggal mati sing lanang hamil, berarti nak hamil iddahe asal melahirkan selesai. Tapi jare sahabat sing separuh liyane, tapi wong lagi 16 dino. Allah pokoknya. Sayyidina Umar wonge kotok. Meneh nek 16 dino, mbok sing lanang rong dipendem wis oleh rabi najar Sayyidina Umar. Parah. Saking kotoke. Piye-piye wong kok edahe wa ulatul ahmali ajaluhunna ayyadhna hamlahun. Wes. Untung pas iku Rasulullah jek sugeng. Was bar debat gitu. Dhisik yo biasa sahabat debat senajan tong kok ujung-ujungnya takok Kanjeng Nabi. Tapi ya bebo debat sih. Bareng Kanjeng Nabi rawuh takok yo napa kok geger diterangkan. Ternyata Nabi ngendikan Subai'ah itu sudah boleh nikah. Karena piye wae dengan definisi dia hamil iddahnya ya melahirkan. Ternyata meskipun baru 26 hari piye-piye pas mati sing lanang statusnya hamil. Nah, kalau hamil berarti iddahnya melahirkan. Setelah melahirkan berarti iddahnya selesai. Jare Nabi Subai'ah, "Nduk kena apen kawin ya ora apa-apa." Senajan to ya nekat mosok bareng lahirno sing lanang mati. Nah, Subai'ah terkenal lengkek pancen. Wong iku critane sahabat protes mergo tinggal mati sing lanang bareng lahirno lagi 26 dina wis tata'arrodina lirijal jan dinyek. Kowe ku piye lagi lahirno pirang dina lagi mati kok wis engkek. Tata'arrodina lirijal bahasa Jawane kok wis kemenyek. Ngono cara Jawane. Tapi aku Sayyidina Umar kan ra iso basa Jawa dadi oleh mono oleh ngendikan tata'arrodina napa lirijal. Nah, oke, itu kalau pakai rasa kan enggak pas. Masa baru berapa tadi? 26 hari kok sudah iddahnya selesai. Padahal tren dalam iddah 3 bulan atau 4 bulan atau dalam mutawafan anha zaujuha 4 bulan 10 hari. Oke, itu dalam rasa. Rasa, paham mungkin ya? Problemnya rasa adalah goblok. Rungokno ya. Problemnya rasa itu adalah goblok. Kalau pakai akal ya benar tadi. Tak contohno selonton. Mane ngaji sekali ya mikir barang, nak duwe ilang do mikir, carane bisnis so mikir detail, carane ngakali mikir. Barang pas fikih gak iso napa? Mikir. Taware carane mikir, nak ra usah bodoni. Sing bener akal. Begini.
Iddah itu disyariatkan adalah supaya tidak ada ikhtilafun nasab, tidak ada campur-campure nasab. Misalnya Sri, ojo kok contohnya, waduh, naruhin itu tahu pegatan ya, tahu keren sih, sopo kan contohnya misalnya Sri itu dirabi ruhin, misalnya kok angel teman-teman, nama paling populer. Ya, bareng dirabi ruhin terus dipegat. Kan iso wae bengi ku jadi jima, jenenge rukun. Isuk tukaran, dipegat. Mungkin gak kelakuan ruhin ngono? Mungkin kan. Lah gak irungakno wae, lha iki hukum. Lah nyen contone ngono. Contone kudu nyebut jima, ini fikih harus innallaha la yastahi napa? Minal haq. Wallahu la yastahi minal haq. Allah itu tidak malu kalau membicarakan barang apa? Hak. Bengi mbok jima kene. Isuk tukaran. Lanangan keriting tok ora iso ngekeki blojo. Gayane ngiyai jebule ora entuk apa-apa. Nah, kan dia dulu ketika cerai posisinya kiai, Kang. Walhasil mangkel kan karena diungkit-ungkit kekiainannya. Terus muni tolak tuki apa? Sudah kamu saya cerai. Ini kalau dalam fikih disebut talaqa zaujatahu fi tuhrin jama'aha fihi. Dia menceraikan istrinya di kala suci yang pas suci itu di jima. Ini penting kata jama'aha fihi. Begini di jima esok dipegat. Karena apa? Kata jima ini kata kunci. Potensinya adalah spermanya ruhin ada di perempuan tadi. Berarti potensi hamil atau potensi jadi anak. Potensi dadi ana cah kriting ning wetenge cah wedok mau. Ada benih kriting ndek gedut wae itu kan. Karena gennya seperti itu. Nah. Lalu ini kan disebut muthalaqah. Lalu kita sepakat perempuan ini disebut muthalaqah. Terus karena ini muthalaqah, syariat bikin aturan iddahnya 3 kali masa suci, cara madzhab Syafi'i atau 3 kali masa haid. Wes, saiki Juli. Tanggal piro sesuk? 25. Kita tentu punya akal. Punya akal ya punya akal. Kabeh ulama dia akal. Banget oleh dia akal. Ternyata Juli tanggal 25, Agustus 25 gak haid. September gak haid. Hamil berarti. Berarti iddahe ngenteni cakriting metu. Paham ya? Udah. Ternyata ndak. Dijima ruhin bengine dipegat ternyata Agustus tanggal 17 atau Agustus tanggal 25 haid. Kita tahu secara akal, secara medis nak haid berarti bukti enggak hamil. Oke, berarti kita yakin enggak hamil bukti ini haid. Berarti spermane ruhin musnah jadi haid. Oke, tapi haid pertama ini cara syariat meragukan jangan-jangan nyuwun sewu istikhadah atau kaget dipegat terus pendarahan. Paham ya? Mungkin enggak? Mungkin. Oke, akhirnya ditambahi 1 bulan lagi. Haid kedua. Bisa saja sampai haid ketiga. Ternyata haid sampai ketiga. 1, 2, 3. Sampai 3 bulan haid. Kita pastikan enggak hamil. Sehingga kalau dinikahi orang lain ada kepastian bayi keriting ra ono kok nak duwe anak yo anake zaud sani karena terbukti rahimnya bersih. Buktinya haid berkali-kali. Berarti bersih. Ora ono campuran nasab. Sehingga engkau nak dirabi wong liya yo anake bojo kedua. Paham ya? Yakin ya? Berarti semangat iddah adalah memastikan rahimnya bersih. Nah, kalau semangatnya seperti itu, saya kita takoki sampean. Wong sing ditinggal mati sing lanang, hamil 9 wulan. Wis sing lanang wis mati urusan mbek mungkar nakir wis macem-macem, sing wedok terus nglahirno. Kan enggak mungkin ana ikhtilatil ansab, wong anake wis. Makanya hari itu juga jadi Sidina Umar meneh nek bojone dipendem. Mbok cek ning omah wis oleh kawin, mergo tetep ora terjadi ikhtilatil ansab. Lah iya bareng kelahiran pas misalnya terus dirabi ruhin kan tetep wis anake ruhin. Gak iso muni, kan iso wae manine sing wis mati dadi lho kek anake ku hamil, berarti nasabe ya wis selesai. Karena ra ono mani susulan. Nah, sehingga kalau dengan akal iddahe wong apa hamil sanggeng nglahirno ya dianggap selesai, dianggap suci. Paham sih kalau maksud iki? Mulane ngaji ku yo nganggo akal barang. Lah repote wong santri sing usuk-usuk ora seneng akal.
Senengane nganggo rasa. Kok tego lagi tinggal mati terus rabi. Iki hukum ora kok tega-teganan, iki hukum. Pokoke hukume iddah wis bar. Lah rabi urusan masing-masing kok bakas rasa barang. Bangune mangan kuliner tapi ono rasa-rasanan. Urusan akal kok rasa-rasanan. Kadang wong yo kacuk. Nah, sebab itu cara hukum fikih, cara pangeran guys. Nak ana wong rabi kok rong dijima, terus pegatan. Ana iddah ta ora? Ora ana. Lah iya. Kowe iku idza nakahtumul mukminati tsumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna ya famalakum alaihinna min iddatin taduna. Nek ana wong mbok rabi ora mbok jima kok mbok pegat ya ora ana iddah. Lah gunane iddah nggo apa? Ora ana kemungkinan ikhtilatil ansab. Cuma nak sing rabi ruhin terus muni ngono kita ragu saja. Misale terus Gus, bojoku tak pegat tapi urung tak kumpuli. Lho sing percaya sapa? Lah ini sajane munggo tenan ra dikumpuli ora ana iddah, tapi sing percaya gundul ngene mesti. Tapi sajane alasan iddah ini ndak ada. Alasan iddah itu supaya enggak ada terjadi dua nasab. Sementara urung ana sperma kan urung dikumpuli. Tapi nak cara kula gue ikhtiyat apa meneh rai-rai sing mesum ngoten niku. Iku kudune kowe kudu tetep iddah. Kan sing percaya sapa? Oh, gak mungkin cara wong Jawa ana kucing roh gereh kok gak dipangan. Probleme iku. Kowe yakin misale yo Ruhin ya rabi wong ayu terus muni, "Den wis tak pegat." Gak apa-apa kok rabi. Urung tak rasakno blas. Kowe percaya? Apa meneh wis 2 wulan. Wong suwengi aku ora percaya. Kecuali terus bar akad dekne koma. Sadar terus megat. Paham ya? Nah, sekarang sampean tak bedheki. Ketika Imam Syafi'i ngendikan bahwa orang yang ditinggal mati suaminya, iddahnya itu ndak 4 bulan 10 hari bagi yang hamil. Iku sanate ya tok Kanjeng Nabi. Mergo Kanjeng Nabi tau mutusno hukum itu pada Subai'ah al-Aslamiyah. Dadi kowe muni mazhab Syafi'i maknane ya mazhab sing disanadno tok Kanjeng Nabi. Terus akhirnya kita menyebut ngono iku mazhab Imam. Hakikate yo ora Imam Syafi'i mau nirokno apa sing diputusno Kanjeng Nabi ketika ngukumi Subai'ah al-Aslamiyah. Paham ya? Paham ya? Cuma kita kudu nyebut Imam Syafi'i mergo iku sing nerangno sanate, sing nerangno ilmune. Iki langsung nyebut Nabi. Malah aneh, kowe roh jari sapa? Kan malah jadi panjang. Makanya kita menyebut sebabnya dulu. Paham ya? Aku roh ketua DPR jadi tersangka. Kowe jari sapa? Jari TV. Gelem ra gelem kowe nyebut sanate sik. Paham ya? Lah saiki wong aneh kabeh. Kuata teng kampus-kampus ini. Kenapa kita harus beradab Syafi'i? Dia lelaki, kita lelaki. Dia bisa mikir, kita bisa mikir. Iya, dek ini pinter kayak goblok. Aku ini ngomong aneh-aneh. Kok urusan pikir-pikiran? Lalu roh Kanjeng Nabi itu lewat sopo? Apa roh langsung? Kan gak mungkin. Harus lewat sanad. Makanya terus di tradisi pesantren sing sik waras-waras iku ana sanad. Mbok nek sing modern-modern iku modele ora sanad-sanatan. Kula yo gawok ana model ngono. Tapi nek Imam Sahih Muslim nang ngendikan inna hadzal ilma dinun fangzuru amman ta'khuduna dinakum. Ilmu iku agama, kowe delok agama mbok jupuk kok sapa gurune. Sapa? Misale kula de bapak kula nu hafal Quran, ngaji badola ngaji iki, nate ngaji Ki Said, nate ngaji Barwani ngaji Mbah Munawir terus. Kita harus menyebut sanad. Ora kok terus lawaran. Kowe iso maca ngono. Mbah ngono sudes ngono. Kok jarene napa? Sing ngono pirang ayat? Ya pendak eling. Ya kacau. Nah. Makanya kita menyebut kenapa kita mendefinisikan ahli sunnah itu yang dalam fikih begini, dalam tasawuf. Karena andekan laulal ulama lama arafnal anbiya. Sama walau lamu rabbi lama arafna rabbi. Andekan tidak ada yang mendidik kita pun tidak tahu Tuhan. Akhirnya Kanjeng Nabi pun ngendikan malam yaskurin nas lam yaskurillah. Wong sing ra iso matur nuwun mbek manusa ya ora iso matur nuwun mbek pangeran. Mulane pangeran ngendikan aniskurli waliwa lite. Kamu wujud karena siapa? Ya cara zahir karena bapak ibu. Meskipun kita tahu itu karena kehendak Allah. Tapi piye-piye kowe sing lahirno mbokmu. Ya kudu aniskurli waliwalite. Kamu harus terima kasih sama saya kata Allah dan sama kedua orang tua.
Mun jelas ki, mulane kula suwun ngaji ku sing tenanan. Jadi aturannya jelas. Begitu juga ilmu tasawuf. Kita punya sanad sampai Abdul Qasim Al-Junaidi. Dia muridnya ini, muridnya ini. Terakhir gini wow, Habib Al-Ajmi ngaji kalian Abil Hasan Basri ngaji kalian Sayyidina Ali. Jadi kalau yang tasawuf itu jalurnya mesti lewat Sayyidina Ali, Hasan Basri, Habib Ajmi terus sampai Abdul Qasim Al-Junaidi. Kalau gak ada silsilah sanate. Nanti dalam ilmu akidah ya sama. Kenapa kita butuh itu? Karena logika yang kita bangun adalah ittiba ning Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Andai kan mau nuruti teks Quran kita mamang ya tadi. Apakah kita ngukumi perempuan yang hamil melahirkan pakai 4 bulan berapa? 10 hari. Karena bagaimanapun masuk definisi tadi yang ditinggal mati suaminya, pokoknya idahnya 4 bulan 10 hari. Atau masuk definisi yang hamil idahnya melahirkan. Itu kan dua teks yang cara zahir berlawanan. Paham ya? Akhirnya karena saat itu masih Nabi Sugeng dikonfirmasi. Ternyata dalam konteks yang hamil ayatnya masuk, hukumnya masuk wa ulatul ahmali ajaluhunna ayyadna hamlahun. Sehingga subi al-aslamiyah enggak perlu iddah sampai 4 bulan 10 hari. Iddahnya adalah melahirkan. Dan coro teori semangat iddah sudah benar karena semangat iddah adalah apa? Libaro atir rahim. Kita memastikan rahimnya bersih. Nah, yang menjadi kasus adalah wong nakal, wong bodoni. Lah iku mari kasus. Bolak-balik kena wong bodoni iku repot. Tapi pangeran niku ora kena dibodoni. Ilmune pangeran dititipno ulama. Misalnya ngeten wong bodoni iki sing dibahas Quran. Rohen niku kan keriting. Keriting bendut. Terus duwe bojo Sri dipegat. Bengi dijima. Masih ora kata ya kemungkinannya kan besar ya bengi dijima, esok dipegat. Oke. Sebetulnya Sri ini hamil. Mandi jimaane Rohin, mandi sebenarnya hamil. Ngono nggih. Bareng Sri ku ndake ku yo pikirane akeh. Aku nak ngaku hamil idahku 9 bulan. Mergo kan idahnya menunggu kelahiran. Akhirnya aku tak bebokhet. Sehingga dia dipegat. Saiki tanggal piro selawe, bener? Juli muni khet. Ya sembo. Saulan berikutnya ibu-ibu celana dalamnya ono darai. Pokoknya muni khed. Mergo nak muni khed kan iddahe 3 kali masa suci. Trennya kan 3 kali masa apa? Suci. Audisi yo janggal. Karena kalau dia ngaku hamil kan iddahnya nunggu berapa? 9 bulan kan hamil pertama kan tadi. Bengi dijima, isuk dipegat. Pangeran gue pinter, ya nemen pinter ya. Kemungkinan itu tinggi sekali. Akhirnya pangeran dia keputusan ini, iddah itu trennya tadi 3 kali masa suci kan trennya 3 bulan. Bodoni sakwulan iki rong konangan kan. Mergo sakwulan hamil be ora rong pati ketara. Tapi pangeran gawe iddah trennya kan 4 bulan. Saya nak 4 bulan wis ketok bleding ta ora? Pun. Sehingga dekne bodoni ora iso. Meskipun amen disirami nganggo apa ginjo abang apa ora iso. Lha iku pangeran ngendikan wala yakhillu lahunna ayyaktumna ma khalaqallahu fi arhamihinna in kunna yu'minna billahi wal yaumil akhir. Seorang perempuan yang dicerai itu jangan menyembunyikan apa yang ada di kandungannya. Kalau hamil ya harus bilang hamil. Tapi perempuan nakal ini kalau hamil bilang enggak hamil karena dia punya kepentingan kalau hamil nanti iddahnya menjadi panjang 9 bulan. Makanya ada yang pura-pura haid. Yaitu pengenan harus ngancam, tidak halal bagi perempuan yang di rahimnya ada janin, dia ngaku ndak hamil. Nah, dia ini cek waras, ngerosok ingkunna yu'minna billahi wal yaumil akhir, cek ngerosok iman. Sampai seperti itu Quran bakas hukum fikih, detail jelimet. Lah saiki wong dora seneng ngaji fikih. Maca ngene cung yo swarga, maca ngene istighfar. Farko. Ngene kula niku yo nyuwun sewu, kula mbek wong toreko yo hormat, tapi kula tetep yo rapati cocok. Yo apike kula rapati cocok. Tapi tidak cocok sing saling melengkapi. Kalau tetap hormat, kalau tetap nyucuk. Tapi nak ada fatwa, kalau tetap orang ngandel. Karena ini urusan spesifik, kenapa hukum? Oke. Karena fikih ini penting. Kowe sowan wong toreko, yai kalau nembe kawin tak dongakno keluargamu barokah ngene. Lah kawin kapan? Januari. Nak cara fikih takok, kowe kawin waline sapa? Bapake teng Malaysia. Lah terus dulure bapake ning ndi? Nggih pun mati. Dia dulur kandung.
pirang marhalah iku Malaysia. Terus piye? Wis ribet waline sapa? Kita kok wong tasawuf. Ya muga-muga barokah. Barokah piye waline sapa ora jelas barokah. Waline lho Mbah tentokno sik barokah nomor piro. Jadi ini saling melengkapi. Akhirnya sowan kita rek untuk donga, sowan aku tak amuk mau perkara. Ini enggak apa-apa, kita saling melengkapi enggak masalah. Ojo kok aku melok-melok tasawuf, melok-melok koyok mursyid. Wis muga-muga barokah. Lah akhirnya ana naib ra roh hukume, waline ora pas sing cara syariat dianggap wali. Lane naib teng daerah Kragan Sedan ku seneng jadi naib paling enak teng mriki Gus. Wae kiai yang ngerjangkal takok kiai. Yo sing entuk gaji kuwe yang kangelan takok aku. Ya ini hebatnya Indonesia ini seperti ini, ada yang toreko, ada yang tasawuf, ada yang fikih, ada yang nganggur kok sampean iki lumayan kok kanca-kanca ngaji. Sehingga kita ini barokah. Nggih, sehingga kita ini apa? Barokah. Misalnya ada ruhin PKJ, paling nak kiai kita tasawuf muga-muga dadi kaji mabrur. Nak wong fikih ra iso. Wis rohno kowe manasik. Nggih dereng. Roh kowe syarat rukune kaji nggih dereng. Tak ulang rene sesuk. Nak tawaf setare kok kene. Terus kowe nak tawaf ora oleh mepet Ka'bah. Aja sampai ngidai pondasine Ka'bah. Mergo sing diarani tawaf ngubengi Ka'bah, ora ngijak-ngijak Ka'bah. Riyen Imam Syafi'i ngoten, anggere ana wong ape kaji duamuk, ya kowe nak tawaf minimal saka Ka'bah iku 1 meter, minimal setengah meter. Jogeman sikile menyentuh Ka'bah. Mergo nak nganti nyentuh pondasi Ka'bah kowe jenenge ra muteri Ka'bah tapi meneki Ka'bah. Malah nek muin jelas, tawaf iku gak boleh menyentuh sadarwan. Sadarwan kira-kira ponda. Malah nang wong alim tawaf mesti njauhi Ka'bah. Mergo mau resiko nindai Ka'bah. Sing jenenge tawaf iku ngubengi ben aman kehubungan Ka'bah, bikin jarak 1,5 meter. Saiki wong do ora ro fikih, malah do semangat mbek tawaf nyekel Ka'bah. Kadang Ka'bah menyakan, berarti tangane kena minyak. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Mergo ora ana sing mulang, amen didongakno dadi kaji. Brur. Nak kula gak, saya sampean ape kaji pamen takun ora tak uamuk. Ora ngarah tak dongakno sik. Mesti tak takok. Wis roh carane kaji. Mbok nak sampean nekat, pun paham. Waduh ya ampun. Jebule ra iso. Tapi kula nggih seneng nak sampean jawab ngono, gugur khitab, napa? Jadi masalah-masalah seperti ini itu harus ada yang ngomong. Nggih harus ada yang apa? Mergo tobaté ulama iku lalladzina tabu wa aslahu wa bayanu. Tobaté ulama iku melakukan perbaikan wa bayanu melakukan penjelasan. Jadi kalau hukum harus dijelaskan dia harus ngomong, enggak boleh ulama diam. Lan kula susah kaji-kaji Indonesia niku. Tapi kula darani terus mboten sah mboten Kang. Kula mboten ulama sing ekstrem mboten. Cuma anak kaji ora usah ndemek Ka'bah. Ka'bah piye-piye iku menyakan, dimenyaki. Kadang menyaki jek teles. Iku nak mbok demek berarti ki nganggo minyak. Lah ning bab kaji amdan mbek sahwan padha-padha kena hukum, cek sengaja maupun lupa. Dadi jauhi Ka'bah. Kula ndelok kajine wong alim-alim tak titeni, wong alim sak donya. Angger kaji pas tawaf tak delok mesti ada jarak 1 meter, 2 meter. Karena mereka takut menyentuh Ka'bah yang berminyak atau menyentuh sadarwan apa pondasi Ka'bah. Tapi kene terus piye wong awam-awam nak ra mepet Ka'bah gak marem. Kowe nak ra melok kowe kabeh imam ra payu ya mbah nak perhitunganmu ngono ya ora ro. Tapi kita harus ngomong ya. Meskipun saya tidak mengatakan ndak sah, ndak tak omong ki nak kepen tawaf sing aman sah mujma' alaih jauhi Ka'bah. Nak kepen sah secara mujma' alaih. Mohon marem. Ya dadi lah tapi nak kowe dadi wong toreko ya sudah sesuai bidang kamu. Nak ana wong kaji, muga-muga dadi kaji mabrur lan dhuwitmu sing ilang muga-muga digenti pangeran. Amin. Sementing kata terakhir itu dhuwitmu sing mbok kaji digenti pangeran. Muga-muga lipat ganda. Amin. Buan terera karuan. Nak kula sebagai wong fikih mboten saged. Kula bolak-balik ditowani teng badhe haji Gus pangestune kula badhe kaji donga kaji mabrur. Donga iku gampang, sing penting bener sik. Iku lagi ana kemungkinan mabrur. Lagi ana donga. Lah nek wis salah sik entekno oleh dadi wali dongane pramandi. Ngrasah kok ndongakno mabrur. Nggih mesti terangno. Ya tak terangno. Kowe tau manasik dereng wis tak terangno. Nek bar manasik kadang dekne marem takok meneh. Tapi aja kowe terus wan aku takok kiai kene kok ngel-ngelo aku. Enak wae. Cuma sing sering salah kaprah ngoten niku nggih. Wong apa haji ora oleh kena wewangian, termasuk dawuh ulama-ulama riyin jauhi kiswah Ka'bah mergo iku berpotensi
minyake jek teles. Tapi kuwi aja darani sing menyentuh Ka'bah terus wajib bayar dam nggih ndak juga. Kan minyakine iku kan ndak mesti merata. Iso wae pas sing dicekel, pas yang enggak ada minyak. Sehingga kita ndak perlu kecangkeman terus mesti bayar napa? Dam ndak juga. Kan panitia minyaki kan ya pekerja kan enggak terus dicolopno minyak kan ndak juga kan. Utawa disemprot. Disemprot terus ki mending, tapi nak disemprot kan rata Gus. Iso wae nyemprote Senin, nyentuhmu Kemis, berarti wis kering. Boyo wong ya husnudzon barang. Kula lah ya husnudzon. Tapi saya pastikan nek kepengin aman jauhi menyentuh kiswah atau Ka'bah. Paham nggih? Harus ada ulama yang ngomong gini terus. Wis ora populer lah. Kula ora kepen populer. Tapi nyatane diangkat pangeran. Do ngandel nak mbek kula. Wong fatwane jelas, ngomongnya jelas, ilmune jelas. Senajan to cangkeme elek tapi kan jelas. Lah timbang sopan tapi jebule fatwane ora jelas. Gayane sopan jebule ndongakno wong kaji muga-muga engko dhuwit sing mbok kaji digenteni pangeran. Bedane apa, Mbak? Wa minan nasi mayang terus wa minan sawana sing muni rabbana atina fid dunya ya wa malahu fil akhirati min khala anggere orientasine donya akhirate entek blas. Dadi ra oleh wong kaji kok ndongakno sing terkait napa? Dunya. Dadi paham nggih. Ini pun bersanad tok Kanjeng Nabi. Dadi Imam Syafi'i ngendikan ngene. Terus wong kok protes, ini fikih Kanjeng Nabi kok darani fikih Imam Syafi'i. Kita ini karena tahu itu lewat Imam Syafi'i. Andai kan Imam Syafi'i tidak punya guru Imam Malik tidak punya guru Ibnu Syihab Az-Zuhri, Ibnu Syihab Az-Zuhri tidak punya guru Imam Nafi', Imam Nafi' tidak punya guru Abdullah bin Umar. Kita tidak pernah tahu apa yang diputuskan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sampai saat ini wae kula roh. Misalnya sanad kula dugi Sayyid Zabidi sing aran sarah napa? Ihya. Itu orang Indonesia dekat sekali. Karena misalnya tadi Mbah Mun itu ngaji sama Mbah Zubair ngaji sama Mbah Fakih Mas Kumambang Gresik. Tapi ketemunya di Mekah itu ngaji sama Mbah Mahfud Termas. Mbah Mahfud Termas yang terkenal itu ngaji sama abahnya jenis Ki Abdullah. Ki Abdullah ngaji sama abahnya sing alim alamah namanya Ki Abdul Manan. Ki Abdul Manan itu menangi sing aran Ihya Sayyid Murtadho napa Az-Zabidi. Mulane wong termasuk alim-alim wong sanate iku menangi sing aran napa Ithaf. Terus Mbah Munawir ketika di Mekah niku ngaji usul fikih kalian Mbah Mahfud. Mbah Mahfud kabundut di putra Muhammad kecil dibuta Mbah Munawir teng Jogja. Terus akhire ditokno betengan. Teng betengan Gus Muhammad di anak Gus Harir. Berarti Harir bin Muhammad bin Mahfud. Mulane sakniki silsilah dzurriyyah Mbah Mahfud teng pundi? Betengan. Terus Gus Harir di anak jenenge Muhammad Mahfud. Nah, berarti Muhammad bin Mahfud bin Harir bin Muhammad bin Mahfud. Kita orang ini ben ngerti bahwa kita ini punya sanad. Nak sanad guru murid teng Sarang, teng Lirboyo, semuanya sanadnya sama. Karena misalnya Mbah Mun pernah ngaji Bakarim Lirboyo ngaji Basim Asari di Mekah ngaji Mbah Mahfud. Sawangane keng Jombang teng Mekah tapi ketemu wong Termas. Rupa-rupane sinten? Mbah Mahfud. Mulane pondok Lirboyo iku tetep matur nuwun mbek pondok Termas. Ketika Mbah Karim kurangan stok guru niku menurut guru saking putih Termas karena Termas lebih tua. Nah, saiki wong ora roh sanad. Kalau mereka manusia bisa berpikir, kita ya bisa berpikir. Ya tapi kono pikirane waras. Kuwene rapati. Wong agama itu tidak bisa menurut pendapat Anda. Agama itu menurut pendapat sing digarisno Rasulullah. Itu berarti pendapat Anda bukan pendapat agama. Paham? Itu pendapat Anda bukan pendapat agama. Nah, kalau nanti debat masalah faraid, menurut saya Pak Bah, lelaki dan perempuan itu warisannya sama. Kenapa sih beda? Sama-sama anaknya, kenapa beda? Nah, ya menurut Anda gak apa-apa. Saya kan bilang menurut Quran itu gak sama. Nah, menurut Anda sama. Kan saya harus ikut Anda. Aku ora perlu bantah kowe yang pendapatnya merang arah dadi agama, tak bantah lho apa. Nak menurut Quran dizakain wisu hadil. Terus dia ngomong, tapi kalau menurut saya ndak, yang pengiran mbok saya indasmu aneh-aneh kowe. Iku ya pendapatmu, tapi tidak mungkin menjadi pendapat agama. Kadang sing bantah kok semangat, nduk gini-gini. Wong manusa kok mbok bantah bar ora wis fatwa dia tidak akan menjadi agama. Sing darani agama ya apa yang ada di Quran dan hadis. Jadi yang darani Islam ya berarti sing meyakini zakari misuhadil anasayan. Liyane iku agama ora melok-melok itu pendapat Anda. Paham ya maksudnya? Jadi ora perlu dibantah, kamu ngono niku ora perlu dibantah.
Monklar nih ya. Jadi tak kenapa kita butuh bermadhab? Karena tadi ya, kalau baleni malih kok ide laulal ulama lama arafnal ambiya. Walau lamu rabbi lama arafna rabbi. Kalau tidak ada ulama, kita tidak kenal para ambiya. Kalau nggak ada yang mendidik kita tentang Allah, kita pun tidak kenal Allah. Walau lamu rabbi lama arafna rabbi. Artinya mau tidak mau kita harus menyebut guru, karena tanpa guru ini tidak bisa. Tentu guru yang benar, sing waras, sing jelas asal usulnya, jelas sanate. Tapi tidak kudu alim banget boten. Niku nak syaratnya ngono ya repot. Zaman akhir takdir ngalim mboten kathah. Pun iki jelas iki. Wa inna daral akhirah. Sing darani akhirat tu lahiyal hayawan. Mergo akhirat itu hakikat kehidupan. Wa kenapa annasu niyamun wa idza matu intaba. Manusa iku turu. Ngerti nak dhuwit iku penting zaman ning donya, bareng akhirat lagi sadar sing penting ternyata sujud rukuk ning pangeran ora dhuwit. Mau duwe ya pentingnya nggo sangu napa ibadah. Law kanu ma atharu dunya aliya fa idza raqibu mongko nalikane napa jenenge numpaki sapa ngake fil fulki ing dalam perahu da'au mongko ndonga sapa ngake Allah ing Allah mukhlisina khali ikhlasna kabeh lahum maring Allah adina ing agama. Ketika mereka punya masalah memurnikan doa hanya untuk Allah, hanya kepada Allah. Doa tegese murnekno ing doa. Elayatuna tegese ora ndonga sapa ngake mau sertane Allah ghairu ing liyane Allah. Li'annahum krana sak temene wong akeh ku fisiddatin ing dalam kepayahan layak sifua kang ora iso buka ing sidda sapa ilahu kecuali Allah. Falamana jahu mongko semangsane nyelametna sapa Allah hum ing wong akeh ilal bari maring darat idzan nalikane mengkono hum te wong akeh yusriku nang lakoni syirik sapa wong akeh bihi ing Allah. Nak pas ana badhe donga njaluk Allah tok bareng wis slamet ning daratan kecangkeman. Kenapa ke slamet? Maus aku berusaha keras ngendhalekno kapal lewat layare tak kenekno. Wong sing mau wis ra berkutik saiki kecangkeman. Liyak furu supaya ngafiri sapa ngakeh bima kelan perkara atenahum kang ngakeh kang maringi ingsun gumeng wong akeh minan nikmati saking nikmat. Wal yatamatta. Nah kira iki to napa liyak furu bima atenahum wal yatamatta lan supaya seneng sapa ngakeh. Wal yatamatta lan supaya seneng sapa ngakeh sami bistimaihim. Kelawan kumpule wong akeh ala ibadatil asnami ing atase nyembah berhala. Wa fi qira'atin lam siji qira'ah bisukunil lam kelawan sukunil lam wal yatamatta'u napa wal yatamatta'u mboten napa wal yatamatta'u. Nak diwaca wal yatamatta'u amrun berarti fi'il amar utawa amar sing nganggo lamul amri maksudnya. Maknane amru tahdid niku perintah tapi sing nglulu. Cara wong Jawa napa cara mriki napa? Kok cah cilik terus kowe ra ngarepno anak minggat terus kowe nglulu. Kono nang minggat karep-karepmu. Ngopo jenenge? Nglulu ya sami. Mas kono-kono mangan-mangan sak karepmu. Semono piringe pangan pisan ngono apa jenenge. Saking mangkele lho. Ngono. Kaya kowe ngamuk bojomu. Kono mulai gawani kabeh. Sak omah-omahe angkut den pikul. Omah kok kono apa? Mikul. Ngono kan. Apa jenenge? Saking mangkele. Apa nglulu. Lha iku cara Arab amru tahdidin perintah tapi napa? Nglulu. Fasofa ya'lamu moko bakal ngerti sapa ngake akibat dalika ing akibate mengkono-mengkono barang sing wis kliwat. Ya akibate kufur lan tamattu fi hadzikr. Awalam ya rono ta ora angen-angen sapa ngake ya'lamu tegese ora ngerti sapa ngake. Ana ing sak temene ingsun apa iku ja'alna gawe sapa ingsun. Baladahum tegese gawe ing negarane kafir Mekah rupane Makkah ta Makkah. Tak gawe haroman ing tanah haram aminan kang sentosa. Mulane kula suwun ki sampean aja setuju nek Arab Saudi ku perang. Piye-piye ciri utama Arab Saudi ku haroman napa? Amina. Mulane ulama-ulama iku kadang ya rapati cocok ambek pilihane raja sakniki sing milih perang mbek Yaman. Piye-piye ulama riyen fatwa kabeh wis donya geger kaya apa Arab Saudi nak iso aja melok napa? Perang. Piye-piye Arab Saudi iku terutama Mekah nggih tentu Mekah Madinah iku disifati haroman napa? Amina. Mulane kita ikut menyesal kena Arab Saudi melok perang. Piye-piye ciri utama Arab Saudi ku alladzi atamahum min ju'i wa amanahum min khauf. Dijamin makanannya tercukupi wa amanahum min khauf dan dijamin aman dari rasa napa? Takut. Mulane rata-rata ulama mboten srek Arab Saudi perang. Senajan to sing perang ya teng Riyadh, teng Jeddah, tapi piye-piye akibatnya kan sampai Mekah napa? Madinah. Memang hingga detik ini ya enggak ada teror di Mekah Madinah. Kemarin katanya ada bom di Masjid Medina itu ya menamung teng TV. Kalau takok kanca-kanca kula sing mondok mriku nggih jauh dari Masjid Medina. Ternyata dekat maknane jek kilo. Matekno wong tenan. Beritane dekat masjid
Nah baru masa aku dekat akan pager itu jebule repot. Wah, dekat desa, dekat kota gue beda. Wong desa mbok dolani, pun parek 10 kilo jare parek. Mulane takoki, mun parek Gus dalam kula bolak-balik diparani santri ngono. Jak to, Kang. Mun parek Gus. Jebule jak 10 kilo, masyaallah. Dadi parek desa mbek parek kutha iku beda. Wong priyayi, wong kutha pegawe bank, wong resik-resik. Dapat masih 1 kilo, kok masih jauh 1 kilo jare. Wong desa 10 kilo jare dekat. Waduh, repot. Wah, semuanya bahasa iku repot. Wong desa ora duwe dhuwit. Dhuwit akeh kuatah, piro 1 juta lho. Wong kutha jare. Saya pas-pasan Bapak. Uang saya tinggal 50 juta lho, pas-pasan jadi saya. Boleh itu kan bahasa kan kacaunya di situ. Semuanya nisbi, semuanya apa? Kaya anak kiai di pondok, iso maca muin ora ngalim. Nak ora maca ya ana. Tapi nak kaya kiai kaya rukin wis maca mabadik fikih, takrib ngono wis jos napa? Kan semuanya itu kan relatif. Napa? Relatif. Nah, sekarang menurut saya Mekah itu ya temaman. Kadang-kadang orang itu protes, tapi Mekah itu pernah ngalami dulu dijajah oleh Hajjaj. Dibanding Amerika itu pernah lama dijajah Inggris. Indonesia dijajah Londo 350 tahun. Mekah itu tidak pernah ngalami apa-apa. Mekah Medina itu negara nggak pernah dijajah bangsa manapun, termasuk Romawi itu tidak pernah menginjakkan kaki di Mekah Medina. Padahal Mesir itu jajahan Perancis. Semua negara sekeliling Mekah itu jajahan mana saja kecuali Arab Saudi. Bae rajane ngono-ngono tok tau tu ngono tok sedolanane ning Bali aman to. Ning Bali kerasan ra mulai-mulai aman negarane tetep. Wong di Bali ning ngajak keluarga Kang tetep Islami ngawur ku aja suudon. Mbok wong suudon haram ngawur. Nggih cara kula ora masalah. Timbang misalnya sing dolan ning Bali ku mau wong Belanda malah wong Bali mau ngrasa utang jasa mbek wong kafir. Baru kaya Raja Salman, oh ternyata Raja Islam yo kaya napa? Kaya. Akhire ben wong Bali utang jasa mbek napa? Islam. Iki Bali niku sing Islam kathah. Teng mriku nggih wonten wali, teng Bali nggih kathah wali. Kula gadah santri tiyang Bali niku saged maca Fathul Muin. Niku nak crita kula nggih nangis. Gus, wong Islam teng NTB liwat Bali, teng Jawa tanggale padha kok Bali dados ngeten, sing Jawa dados ngeten. Yo nangis tenan. Teng Bali ku ono wali, ya akeh wong sing ziarah wali Bali. Mbok niat ziarah wali mbok delok pikire ra ros, tapi iki kata sing ziarah ning Bali ku niat wali piro nek Bali? Wali piro? 7 nggih. Ya do akeh sing ziarah rono. Muga-muga ya ziarah tenan. Ya ziarah tenan tapi mlengake ambek ziarah ra ros. Ya pokoke husnudzon iku wajib. Berarti ya akeh. Akeh ziarah husnudzon kemune akeh mlengake. Itu memang kita janggal ya kadang. Terus Islam teng NTB sukses. NTB ini wonten Nahdlatul Wathon sing dipimpin Tengku Zainuddin sani sing deputu dadi gubernur napa? NTB niku gubernur sing ahli tafsir. Jadi gubernur tapi master. Kita kalau rapat tafsir dia ikut. Ya sugih dhewe gubernur ini. Liyane mau ahli tafsir kiai-kiai. Sugih dhewe. Diundang wong dene pancen ahli tafsir. Kemarin Pondok Sidogiri, pondok paling gede di Jawa Timur. Kenane akhir sana ngundang Majdi mergo gubernur tapi ahli. Ya udah ini dengan kapasitas gubernur, kapasitas ahli. Yo keren nak ngomong yo fasih. Master tafsir. Gedene putune Tengku Zainuddin, wong NTB ku Islame sukses. Wong ning kono Nahdlatul Wathon kabeh. Calonan pilihan langsung menang deh. Ning Bali Islam nyuwun sewu wis minoritas. Akeh padahal Islam teng NTB liwat Bali. Kan kula kadang ya nangis mangane. Kula ning santri Bali tak rumat iso maca muin alim. Tak rumat lha cong nasib ngono. Dadi nek nggo muin ya liwat Denpasar. Nggowo anak. Mulane anak sing digorono ya ngliwati macam-macam. Wis sembos, wis ngono pangeran kersane ngono ape opo. Sabe wis ngono kersane pangeran wis sembos. Sementing kita itu silaturahim, muwasalah, kita sambung. Ternyata orang Bali yang ingin mempertahankan eksistensi Islam juga banyak. Banyak masjid, banyak pondok, bahkan banyak yang masih bisa baca Fathul Muin yang ngaji di Sarang, di Sidogiri, banyak. Ya fase wong sing nyemak kula. Bali kan. Tapi nek rene liwat di liwat wong macam-macam iku, Gus. Ya liwat sembahyangan, ya liwat wong katokan cekak macam-macam.
Merem nggih mboten nggih biasa mawon. Biasa maksudnya delok ratan kok aja pikir ampuh. Wong amen suudzon maksudnya. Dosa Kang suudzon niku dosa. Nah Mekah niku haroman apa? Amin. Jadi kalau suwun jenengan misalnya suatu saat atau kapan saja Mekah kok ono prahara, tetap hitungannya hari. Enggak kayak negara-negara lain ada prahara itu hitungannya tahun bahkan beratus-ratus tahun. Kayak kita dijajah Belanda aja 350 tahun, dijajah Jepang 4 tahun wis koyok tuntas Indonesia. Arab Saudi Mekah maksudnya mboten nate. Kalaupun ada kerusuhan itu paling yang Yaman itu paling ngebom ya kena Jeddah, Thaif. Tetap tanah haram kan hanya Mekah sama apa? Medina. Tetap awalam yaro anna ja'alna napa haroman amina. Ini geger dengan Qatar. Raja Salman yang masih baik. Orang Qatar kalau mau haji silahkan. Hubungan diplomatik terputus tapi yang kaji silahkan. Ya enggak masalah. Di Kulo Suwun pokoknya Kulo jenengan termasuk orang yang mengikuti Quran, BB, Arab Saudi, ya Mekah Medina maksudnya disifati awalam yaro anna ja'alna haroman amina. Kena bahasa sing teng juz amma gini apa? Li ila fi Quraisyin ila fi mirhatas syita inapa wasaifal ya'budu rabb hadzal bait. La rabb hadzal bait itu siapa? Alladzi at'amahum min ju'in wa amanahum min khauf. Jadi orang Arab itu dijamin enggak kelaparan, wa amanahum min khauf dan dijamin aman dari rasa takut. Terutama orang Mekah Medina. Lan kula suwun jenengan jangan ikut gedhe-gedhekno sawangane Mekah Medina dalam ancaman. Nak mbok imani kafir kowe wong piye-piye Mekah Madinah dijamin haroman amin. Paham nggih? Jadi biasa wae. Kula nu teng Mekah nggih bolak-balik. Kadang ana isu sing macam-macam ini Mekah gini-gini. Kula terbersit percaya saja ndak piye-piye dijamin haroman. Kalau misalnya ada kejadian kecil-kecil yaitu ghalib, sesuatu yang dibanding negara lain tetap aman. Kayak dulu pernah ada tragedi Hajjat. Hajjat itu duel sama Abdullah bin Zubair itu di depan Ka'bah. Tapi itu kan hanya menit. Bukan sampai hari apa? Menit. Itu kan enggak masalah, kan wajar. Lainnya bertahun-tahun. Mekah pernah ada tragedi hanya sekali itu. Kasusnya Hajjat dengan Abdullah bin Zubair. Tapi itu menit. Saya ulang lagi itu hanya apa? Menit. Jadi mulane kula suwun, kula jenengan tetap iman nggih. Saiki masuk Arab Saudi cara zahir perang mek napa? Yaman nggih. Pokoknya aku yakin, pokoknya nak khususnya Mekah Medina, pokoknya anna ja'alna haroman amina. Wong-wong Quraisy kok ora syukur mbek aku piye? Wong tanahe tak gawe haroman amina. Terus Allah ngendikan, toh wayu takhot tofulan den serang sapa annasu menusa min haulihim saking seputar penduduk Mekah. Ketika negara lain, komunitas lain di luar Mekah Medina banyak perang, banyak penculikan, yang Mekah aman. Allah yang pun ngendikan wa yutakhot tofunna sunapa min haulihim. Jelas ya, Irak perang berapa tahun coba? Mulai aku cilikku mulai ngidolakno Saddam sampai gedeng. Saddam sampai ngidolakno meneh sampai gedeng meneh mergo cilik ora apa-apa ngidolakno. Jebule ngerti Saddam jahat, mangkel. Jebule timbang musuh Amerika seneng meneh bandingane wong kafir. Terus gedeng meneh. Ya pokoke nganti saiki. Zaman era modern sing jenengan pahame Saddam perang mbek endi? Sing mbok ilingi ya. Kuwait ya. Mbek Kurdi ya, mbek Iran ya, mbek Iran. Bari mbek Iran Kuwait. Bariku musuh pasukan multi nasional, terus musuh wong Kurdi. Lagi edisi Saddam tok wis panjang itu Syria. Lah iku Quran ngenase wa yutakhattafun nasu min haulihim. Ketika Mekah aman, sekelilingnya enggak mesti aman. Mulane sampean kudu percaya piye-piye Mekah iku haroman apa? Amin. Wis kudu iman. Nyatane liyane Mekah yo relatif gak aman. Mekah relatif soal makna ayat ini begini apa ndak, pokoknya dohirnya maknanya ngono. Setidaknya yang kita saksikan mulai zaman Nabi sampai sekarang seperti itu. Napa haroman amina untuk Mekah Medina wa yutakhattafun nasu napa min haulihim. Dan orang di luar Mekah itu sering ada masalah. Qatlan apane terjadi pembunuhane, wasabyan lan terjadi napa penculikan napa nak riyen boyong napa kifan tawanan nggih. Napa? Piye kun sandra bahasa modern nang tak kok kuno sandra barang. Apa? Budak no. Wae sampeyan niku diboyong tanpa pamit lho. Digarong. Diculik bahasa Indonesia. Mungkin maknane Jawa kok. Kotlan apane patenane pembunuhan sampeyan lan penculikane ngono ya. Wis ngono ya kena timbang ra iso maknane.
Ajare Mbah Mun ngeten nak cerita kula, Mbah Mun guru kula naman. Ki Jawa tukang bodoni. Lah piye ora ana maknane, terpaksa bodoni, sementing ana maknane. Kula jawab kan. Contone napa? Omah dhuwure unta, zaman Sayyidah Aisyah nak haji utawi tiang-tiang Arab kuno nak haji kan unta dikei omah-omahan. Kados khemah. Terus ditumpaki wong wedok ben ora kena udan, ora kena sinar matahari. Bahasa Arabe haudat napa? Iku ning Indonesia ora ana, tapi wong Indonesia ora maknane haudat sekedup. Lho ora ana barange kok ana. Maknane meneh jare Mbak Ki Jawa iku tukang bodoni ya. Wati ini demi wit elo. Lho ning Jawa ora ana tin yo kok ana maknane. Wati ini demi wit elo. Akhirnya murid Rafa demi wit alu. Mergo elo ya ora roh. Tin ora ana. Pikirane murid paling alu ya. Akhirnya dimaknani alu. Bareng gurune ngamuk, elo, Cung. Lah nggih wit elo kena damel alu, Mbah. Kok kiai ku mau kalah. Mulane makna pegon jan resiko. Wong ana kiai maknani iku mergo kiai amatir di santri. Iku maknani wal jarodi lan lawang. Lawang ku pintu. Gurune ngelingno, "Cung walang." Walang ku blalang. Lah nggih, walang sing teng lawang. Dadi kena kiai-kiai kuno iku repot. Pemane Pondok Lirboyo iku pondok ploso mek sarang benten. Nak keyakinane Pondok Ploso Lirboyo, guru iku nak maknani murid kudu anut. Nak ora sombong. Dikolah dimaknani ngendikan. Dhahaba ya tindakan wis bola-balik lah dimaknani. Lah riyen Mbah Mun niku nak maknani ngarep kok guri dimaknani nek diswabet mbek Mbah Zubair. Perkarane ngarep dimaknani kok guri di maknani nek iku dianggap gak pinter. Nak Lirboyo dianggap sombong. Kula nate pasanan teng Lirboyo mbek Gus Kamil putrane Mbah Mun. Lah kula kan model sarang. Dadi nek ana kiai maca niku ora manani. Mergo kula ya wis pinter pas iku. Setengah lah paling gak wis rodok lah. Dilirak-lirik mbek santri Lirboyo, perkarane sombong. Wong kiai ini maca kok ora manani. Jan Mbah Mun nek ngaji teng Lirboyo, dadi dawuh beliau, anakku sak wulan lah kudu tau ning Lirboyo. Kan maturi kula. Akhirnya hari kedua Gus ben ora kontroversi sesuk ayo maknane. Ora kesel hak maknane terus kesel-kesel maknane. Alasane ki Lirboyo kitab iku jare ilmu ta'lim kan al ilmu saydun wal kitabatu qaiduhu. Ilmu iku ibarat kewan sing liar, lan nulis iku ibarat cancangane. Dadi nek ora dicancang kewane mlayu. Tapi jare Mbah Mun, Mbah Zubair ki sarang, tapi nek nyancange kakean mati. Mergo ketek-teken apa? Jadi dua kiai ini sama-sama membuat statement sing Pondok Lirboyo. Padahal sakniki nggih do besanan, nggih do rukun wong sanadnya sama. Tapi memang tradisinya beda. Niki sing dawuh Mbah Mun, akhire ngene hak resikone. Santriku sing goblok lah, gara-gara mondok sarang ibu-ibu ora maknani. Mergo wedi diamuk kok darani bodoh. Akhire ra iso lah. Ibu-ibu ora maknani. Lah jebule barang ning omah ra iso tenan. Itu resik. Makanya kalau untuk masa jangka jauh kowe nak Lirboyo, perkarane suatu saat nak kowe utang akeh, kasus akeh tetep iso ngorek mergo duwe makna. Resikone santri sarang nak ibu-ibu pinter jebule sok ben lali. Dhisik ra dimaknani, saiki bingung. Lho kalau wis dadi kiai sering disuwani alumni, "Gus, dhisik iku maknane opo, Gus?" Lali aku jadi. Lah piye dhisik? Rasa manani Gus ben ketok pinter jebule. Sebule saiki lali. Jadi nggih sama-sama duwe plus minus. Resikonya maknani terus ya tadi nek dicancang kakean niku ya mati. Tapi nek ora mbok cancang blas ujo. Terus orang pondok sing ngusul muga dibius. Lah ya kewan kan kemungkinan dicancang. Nah saiki kan bius. Kakean yo mati padha wae. Jadi itu memang, tapi kalau niku setuju ya dua metode itu, karena kalau nyakseni piyambak makna itu nak pakai guru itu ya luar biasa karena terus silsilahnya jelas. Makanya kalau niku gak ada tradisi, kalau nganti saat ini terus saya gak ada tafsir Jalalain sing kalau maknani, gitu. Maksudnya cuma kalau niku alhamdulillah ilingan, jadi kalau eling tenan, tengutek kalau niku. Kebetulan kalau rapati di masalah ingatan terus, jadi kalau ramaknani lah niku tetap jadi rujukan. Sampai saat ini nggak berbicara-bicara, riyen zaman ini maknanya nopo. Kalau alhamdulillah aja eling.
Nang kitab kula ya ora ono maknane, tapi teng utek kula ijek. Nggih baru kailingan niku ndak punya masalah napa? Ingatan wae. Jadi ini penting kalau critakno sampai ngono wae ya ana sanate. Perkara napa namung napa maknani. Karena itu tadi kita akhir maknani wati ini lawan wit elo. Ya ora roh kok elo iku apa. Haudat sekeduk. Ora ana barange kok ana lugate kan aneh. Kalau enggak ada barangnya harusnya Indonesia tidak punya bahasa tuh. Tapi tetap duwe. Unta ora ana ning Indonesia. Ya wong Indonesia ngerti iku jenenge apa unta. Wong dhisik ceritane wong Beduwi, wong Indonesia kaji, diceluk man anta. Man anta kowe jenengem sapa? Pas iku ning ngarep ana unta, ngono iku jenenge unta. Lho, takoki man anta kok malah nyimpul nak ngono sing ning ngarepku iku unta. Lah iya wong Jawa kaji bodho ditakoki man anta ngarepe ana unta liwat. Oh ngono iku jenenge unta. Ya wis akhire saiki iku anggere ana ngono iku jenenge unta. Wong Indonesia ku piye karepe? Tapi wong Indonesia jan keramat-keramat mulai riyen. Itu masyhur ning yone cerita guyonane kiai-kiai. Anake wong Arab iku jotos anake wong Indonesia. Anake wong Indonesia gak terima, anake wong Arab dituwabuk. Bapake gak terima. Ngamuk mbek wong Jawa, wong cah cilik kok ditabuk wong tuwek. Ngamuk bahasa Arab. Wong Jawane ngerti nak damuk. Iku diterangno padha ra pahame ya paham akhire. Lah anakku dia ya ora tahan. Anakku dihadap, maksudnya anakku itu dijotos. Akhirnya anakem tak jotos lah muni. Lah anakku dihadap, ya anakem tak ada. Akhirnya wong anape mantuk-mantuk ngono, asal usule ngono. Dadi mergo hada ya di. Hada. Jadi sane bahasa Arab mo. Hada ya dihada. Dadi ana bahasa Arab dihada iku. Jadi tiap pondok itu punya guyonannya sendiri. Jadi mulane masyhur ada anak Betawi ngaji di pondok. Gurune muni jaa Zaidun, datang Zaid. Ra'aitu Zaid dan saya melihat. Nah, jam Betawi mondok pertama mendelok lawang. Delok lawang pelengahan. Nah, karena Kiai Jawa Timur itu kan paling tersinggung. Nah, ana bocah diulang amen pelengahan. Ustaze ngamuk. Kamu orang mana? Jakarta. Kamu tidak menghargai guru. Tak terang nomen pelengahan. Habis Pak Guru bohong. Tenang aja udah di Jakarta nyaran. Habis Pak Guru bohong. Kenapa saya bohong? Bilang saya datang, tidak datang. Makanya saya penasaran Zaid itu siapa kok diomongin terus. Mergamen jaa Zaidun. Ro'a itu Zaidan. Datang Zaid. Diingetin di jenis Zaid orang teko. Akhirnya gurunya sadar. Oh saiki cara berpikir ternyata datang saya didelok Zaid ini siapa. Akhirnya gurunya minta maaf ya. Mulane yo sakake Zaid kami dige contoh jaa Zaidun. Ro'a itu Zaidan. Yo nek ro'a itu kadang contone dorop tu Zaidan. Dorop tu mentung ingsun. Makanya mulane kula niku nganggo niku nggih. Mulane nek sampean ra manani tak anggap metode sarang. Nek manani ya tak anggap metode Lirboyo. Nek kadang maknani kadang ora berarti nguasai dua pondok besar. Berarti hebat napa? Lah nek turu berarti swali. Makome wis wali. Mergo ayate pangeran niku turu. Wa min ayatihi manamukum billaili. Ayate Allah termasuk manusa iku iso turu. Berarti nek turu dadi ayate Allah. Wis ngono ae dadi kiai ati gedhe kaya kula. Dadi urip gak repot. Ora kok diulang turu gak ngregani kiai ya malah lara ati. Ben ora wis napa? Ben ora wis. Engko tangi dhewe. Angger bubar tendang-tendang wong gak. Senengane kok repot. Ya oke milih maknane apa milih ora? Milih ora? Engko ucul. Maknani terus ketekeken. Wis paru-paru kadang maknani, kadang ora. Afa bil batili ana ta wasabyan lan apane nawane utawi mboyongi dunahum ora kok penduduk Mekah. Orang-orang lain di seputar Mekah iku ditawan. Tapi nak Mekah Madinah larang ngalami orang ditawan. Nggih iman nggih pokoke yakin nek Mekah Madinah mboten ngalami napa. Nggih pokoke iman sedonya sekacolas pokoke yakin nek Mekah Madinah mboten ngalami napa. Umpama iya kaya zaman ceritane hajat hanya sekian menit. Afa fil batili ana ta kelawan barang batil ayi tsunami tegese misale berhala yuk minu nak iman sapa ngakeh.
Masa ambek barang batil malah do percaya, wa bi nikmatillah lan malah kelan nikmate Allah yakfuruna ngafiri sapa ngakeh. Bi isyrakim sebab nglakoni sirike wong akeh. Mosok penduduk Mekah iku cek gobloke. Dikae nikmat Allah aman ramatur nuwun malah nyembah berhala. Niku zaman riyin, zaman kontak riyin. Wa man te sapa ela hatta teksirana wong suci kumujud azam ingkang luwih zalim. Miman dibanding wong iftara kang gawe-gawe sapa man ala wa ing atase Allah, gawe-gawe kadiban ing kedustaan. Enggak ada orang yang paling bohong kayak orang yang melakukan syirik billah. Bi'an asroka gambar arep nyirikna sapa wong bi iklan Allah. Manane nyirikna Allah nyembah berhala, nyembah Yesus. Ora kok terus tahlilan syirik maro kuburan apa? Syirik. Iki ning kene contone syirik ku afabil batil aisonam nyembah berhala lho jenenge syirik. Nyembah Yesus jenenge syirik. Nggih ora kok kabeh wong mbok arani napa? Syirik aneh-aneh kowe. Au kadzdzaba utawa nggorohna sapa wong bil haqqi kelawan barang hak ayin nabi tegese misale gorohna Kanjeng Nabi awil kitab utawa gorohna Quran ora ana wong dolim dibanding wong sing mendustakan kebenaran artinya orang yang mendustakan kebenaran cek banget oleh dolim mosok ora percaya nabi ora percaya Quran banget dolimi lama jaa semangsane teka sapa nabi hu ing man manane nabi memberi penjelasan kata sakniki wong saiki gorohna Nabi Muhammad ijek kafir ta ora nggih jawab mawon tesih. Padahal roh Nabi Muhammad lewat sapa? Lewat ulama, lewat kiai. Mulane jogeman korono kiai. Nah pas bener lho, mergo repot iki. Alisana ta ora ana iku fi jahannam ing dalem neraka jahanam pemaswan tempat lil kafirin kedhe wong sing kafir. Atek wani bodoni pangeran, apa ora roh gone? Mane gone wong bodoni pangeran iku sok ben ning neraka napa? Jahanam. Makwan tegese panggonan lil kafirin. Via tegese iku tetep ing dalam jahanam dalika uta mengkono maswal kafirin. Ning neraka nyiatno fasilitas kanggo tiang-tiang kafir. Tawa uta man sing azlamu utawa man sing iftara ala wa kadiban iku minhum iku setengah saking kafirin. Orang yang mendustakan Allah tentu termasuk orang yang napa kafir. Mohon ditekne. Saniki bakas tiang iman sing tenanan berjuang. Waladina te wong akeh jahadu kang tenanan sapa ladina fina ing dalam kita. Wong sing tenanan demi aku, tenanan mulange, tenanan ngajine, tenanan golek rezeki halal, tenanan oleh nglakoni perintah Allah fi hakina ing dalam hak kita. Iku lanah diyan nahum yaktine mesti bakal ngei petunjuk ingsun hum ing alladzina jahadu subulana ing pira-pira dalan ingsun. Iki Allah jamin nggih, wong sing tenanan goleki aku mesti tak tundukno dalanku. Nggih, mulane sampean ngaji sing tenanan mesti entuk hidayah. Ndonga sing tenanan mesti kesempatan. Pokoknya apa-apa sing tenanan jahadu mujahadah. Mulane anggere ana wiridan disebut mujahadah. Tapi ora wiridan tok kan golek halal ya. Mujahadah. Misalnya ki ape kaji aja wiridan tok sinau sing marai sah sing mari batal nggih ibadah. Dadi mujahadah ora kudu wiridan tok. Misalnya ape kaji iki sinau tawaf iku piye, sa'i piye, tahallul awal piye, tahallul sani piye. Iku ya mujahadah. Paham ya? Terus ora kok wiridan tok. Semua aktivitas kebenaran yang serius iku jenenge napa? Mujahadah. Lanah dianahu yaktine bakal nunjuk ingsun wong akeh subulana ing pira-pira dalan ingsun. Etori kosairi tegese dalan mlaku ilena maring ingsun. Wong sing tenanan tak dudono dalan. Wa inna wa halan satamna wa ulama al muhsinina yaktine bareng wong sing nglakoni kaapian. Ail mukminina tegese pira-pira mukmin, maknane Allah bareng piye binasri kelawan ngekeki pertolongan wal auni lan tegese ngekeki bantuan kisah alam surat. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihim dada kalimati subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihim dada kalimati subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihim dada kalimati subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihim dada kalimati subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihim dada kalimati subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihim dada kalimati subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihim dada kalimati. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin.